lagi saben dina saben bengi mikiri pujaan kang wis ninggal kari ning pikiran kaya kuat kaya beli ning tekade kaya kaya bagian mati waktu kian sun lagi digawe larang ning pujaan kang pengini sing setia saiki sun lagi kerasa kelingan janji pengen jarekku omong pisahan aduh kelingan pujaan wis lawan kita pisahan aduh kelingan pujaan ayah saki wis lawas kasaki kita pisahan yen bengi sun terasa keimpi ayah saki yen turun kayak kaya ora lali waktu kian sing lagi nyandang cecoba di pujaan ayah saki kang bengene sing setia nok yuyun nok yuyun nok yuyun sing paling eman nok yuyun nok yuyun nok yuyun kaya kaya ora lali nok yuyun terus nok yuyun duh kelingan nok yuyun wis lawas nok yuyun kula pisahan aduh kelingan pujaan wis lawas nok yuyun kita pisahan yen bengi sun rasa kaimpi ayaan mamanin yen turu ayaanin kaya kaya ora lali nok yuyun ayah anin pape anin mame anin paling sayang laka istirahat deh mame anin duh ayah saki wong sing paling emang ayah saki ning pikiran kaya kuat kaya beli ayah saki kaya urip bagian orang lali aduh kelingan mamang ani wis lawas mama anin kita pisahan aduh kelingan ayah saki papa anin wis lawas papa anin kita pisahan mama anin yen gaman mama anin sun rasa
lara ati saban dina saban tak jare teh Junai kayak Conan jare Junai je lara ati sengit yakin kita masalah kada dina jember lara ati Adidi sewu. Jadi Junai